Dulur, kondisi alam ambek sosial ekonomi bangsa Indonesia sing heterogen ndadekno negara golek cara gawe jembatani perbedaan sosial ekonomi iki. Mula nono saben tanggal 20 Desember diperingati sing arane Hari Kesetiakawanan Sosial Nasional sing disingkat HKSN. Dulur, Hari Kesetiakawanan Sosial Nasional dadi salah sijine dina sing diperingati sing dirayakno karo bangsa Indonesia. Dina iki gak luput dadi wujud apresiasi bangsa Indonesia sing anjane duwe macem-macem perbedaan, perbedaan sosial, perbedaan ekonomi, perbedaan budaya. Mula iku ana macam-macam perbedaan iki kudu dielingno nang sapa wae warga negara Indonesia, gak ketang warga Jawa Timur sing ya duwe macam-macam perbedaan, gak cuma bahasa tapi ya kultur barang. Mula iku gak cuma no sak dino pas awak dhewe secara nasional memperingati Hari Kesetiakawanan Sosial Nasional, tapi iso rasa berbagi rasa iki mau diaplikasikan, dipraktekno nok dina-dina sak bendinane. Supaya apa? Perbedaan sing ana ning nggone bangsa Indonesia utawa nang nggone Jawa Timur iki bener-bener duduk dadi alangan gawe sapa wae mbangun sakwijining wilayah. Tapi iso raket dadi siji, guyub dadi siji, gandengan tangan, rawi-rawi rantas, malang-malang putung, bangun daerah, bangun negara, target sawijining tujuan. Dulur, keramat tamahane bangsa Indonesia iki dadi perhatiane bangsa-bangsa mancanegara. Gak ketang bangsa Prancis. Ana loro arek mahasiswa Prancis sing melok berbagi rasa kesetiakawanan sosial termasuk ekonomi ya budaya nanggone tlatah Jawa Timur kene iki penere nggone Kabupaten Malang. Sopo arek loro iki ya apa arek loro iki melok bagi rasa karo bangsa Jawa nanggone Malang kene iki mulai iku ojo nang dindi semantrus blakraan iki. Relawan loro teko manca negara iki kesengsem ambek omah sosial sing gelem ngrumat mbah-mbah buyut sing kurang keramut. Pase no desa Karang Widoro, Kecamatan Dau, Kabupaten Malang. Semapel nenang. Syapita Surabaya. Kemong sapa? Dulur, ya iki dulur loro teko Prancis sing saiki ana ning nggone Kabupaten Malang sak perlu melok bagi rasa kerja sosial sebagai wujud aplikasi tugas sekolah dhewe teko nggone Prancis kono. Sak liyane ning nggone Kota Malang kene iki, Kabupaten Malang kene iki kanca loro ya kabeh nonton ya apa kaendahane Nuswantara Indonesia. Guys, I'm coming here to meet you guys. Just want to know what things you know, before you came down to Indonesia, maybe you have a perception or something you thought before you flew from France to Indonesia. Then when you arrive in Indonesia, you see yourself, how the nature, how the people, maybe that could be the same as what you thought and could be different from what you thought. Lur, aku mau takon nang kanca loro iki. Apa sing dadi persepsine dhewe sadurunge teko nang nggone Indonesia. Terus sakwise arek loro iki teko nang nggone Indonesia, ndelok pemandangan alam, ndelok masyarakate di daerah Jawa kene iki, isok dene apa sing didelok iki padha karo apa sing dadi persepsine, isok dene seje. Nah, kira-kira apa sing pengen diomong ampek kanca loro iki? Okay. I used to read a lot of books about Asia, about the geographics in the world, you know.
but never specifically about Indonesia. So I was thinking about a poor country, you know, where there are a lot of people in the street, living in the street, you know. That was the only thing I knew about Indonesia. Then we arrived with my friend Breyer, and I was very happy to see that the reality is very different, you know. Local people are very easygoing. They are very, we can talk with them very easily. They are a lot of smiling, very helpful. Last week, we buy some material in the city of Malang, by walk. And we bought wood, big wood. And we was walking along the streets, and people see that it was very difficult for us. So, but 10 minutes later, the first car stop and say, "Can I help you?" And it's in France, it's very different because people are very different. Wah, telur, iki bener-bener pengalaman sing luar biasa kayak konco loro toko Perancis iki. Anten ombone Indonesia iki gak esok dibelancang nek saulan utawa rong ulang, tapi butuh waktu sing rotok suwe. Dadi pirang-pirang minggu kayak wong loro iki nang gone Malang iku pancen gak cukup, mulane dhewe duwe rencana besok-besok nek ana rencana ana kesempatan pengin balik maneh, explore maneh bangsa Indonesia iki.